Ayo ker maju ing palagan sing ati-ati yo ker. Oh, lah wase. La wase. Ya to. Ya. Was ayo ye ho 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 yo was lo was ye ya was ayo
ranggamane kanggo sedoran pentule jejer pucuke ngayuk-yung kasora rame kanca ngebaki palagan ayo nger sing ati-ati waspadake yo nger yo was do ricik kumicik krimise wis teko sedelo maneh bapakne wis teko aja kaget aku riko beton apa bungkus petak isi apa ricik kumicik krimise wis teko sedelo maneh bapakne wis teko aja kaget aku riko beton apa bungkus petak isi apa wase krido asmara lo was ye ayo sing ati-ati waspadake nger do ye lo ye ye was do was ayo sing siap siaga nger do ya us la wah jos ayo nger waspadake yo nger yo sing ati-ati sing prayitno nger yo Krido
Asmara. Yo, goyang kanan, goyang kiri. ARD Prioritas Audio, terima kasih matur sembah nuwun saking. Sesarengan kula saketen kanca saking keluarga Agung jaranan campur sari Wayu Krida Asmara. Ya. Goyang titik. Ya ya ya. Ya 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 ya. Mekon titik deh. Oh ya. Lo lo lo. Ya ya ya. Ya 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 ya. Goyang titik. Mekon titik deh. Ya. Pribur sesarengan. Kita sabar saking keluarga Wayu Krida Asmara. ARD Prioritas Audio, terima kasih sudah berikan tangan. Jarane Wayu Krida Asmara. Jaranan Wayu Krida Asmara. Ambrado. Oh
cuek gawe. Yo yo iya. Manis sajroning sawise Wayu Krida Asmara. Iya. Iya. Yo dulu. Yo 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 yo. Wah, awas saya.
ayo ger. Waspadake ger ayo. Ayo. Lo. Yo. Wasir. Yo.